Masak ini. Didelok tok, gak di-subscribe. Man, tangan, aja orang masak tok, Man. Iki apa-apa nom-noman Yamin kan ngentral kan, Mang. Lho. Trawe ta wong saiki. Momen esuk wis wulan poso. Poso ta gak yo? Ya poso. Kan ngomong poso, tapi poso iku nomor 4 naruh bangsa. Nomor loro nih kan lakoni salate. Ya padha karo wong isi banyu nang keranjang kan kok. Gak oleh isi. Bener ya. Esok surane wong arek wong. Loh. Aja nyaluk sepura nang aku. Tobat nang ngene pangeran. Iya. Nyaluk sepura. Ya wis meneh salat yo. Yo. Pasti poso kan. Wong mau Mas Eri liwat diceramahi mari traweh. Oh iya, kok tidak terawih maksud? Oh, minta dolen barang. Ya pemanek rek. Oh, nih. Wis. Wis sarungan malah gak traweh. Tapi pasti mulai anu, soal. Sembuh 1 bulan full itu. Mulai meneh lah poso. Mulai menit ya. Sing penting kan posoe yo. Masa oh ya sementing. Penting liya. Nawai bro. Nah, wis tak tinggal sih. Oh iya. Wis wis. Tinggal. Wis ya apa arek kan. Lah iya. Wae traweh malah dolen. Aduh, anak serere. Man, Ya panas man. Kon dia. Kok omai. Gak kuat tuh ketaan ini. Poso. Poso ya. Kan poso lah. Poso yo. Mau kali. Tong dino pertama kok model. Oh, sini ya. Mosok kalah karo arek cilik-cilik. Arek cilik apaan nih man? Ngadik gue nggak poso. Oh ini harus cilik endi sing poso. Adikku poso ah. Paling gak poso. Adikku poso, Jong. Ora. Masih taat pemen adike. Poso kan? Iya, Jong. Poso-poso iku kudu akeh amal ibadah. Palamu cek akeh pisan. Iya sono bener ya man. Aku kuat gak ya poso yo. Ketane waduh. Panas man gak kuat ta man. Oh no. Besok ae poso ne man. Man, Jong. Wis ngene ae. Awakmu tak jak ngabuburit ta. Timbang pikiranmu mokel tok ae eman iki pirang-pirang jam. Saiki lah. Ya ayo. Wis. Di mana? Pasti ra ya. Ya Gak sepanem das man. Nang ndi yo? Ben putra. Ya Nang ndi man? Semarang, Yong. Kayak ngabuburit. Man, padamu kok rusak ngene man? Loh, padahal wingi tak servis lho, Jong. Loh, penggok dhewe man padamu man. Loh, Man, penggok dhewe man. terus apa, Jong? Kamu man sik mampir sik man panas man. Sik panas. Wah, jauh. Jadi gak enak, gak moken. Duh, shit. Gak poso, shit. Man, gak poso pisan ya. Shit, gak poso no, shit. Wis. Ya siap mana jong. Iman wis gak kuat jong. Gak aku niate gak poso. Oh, poso gak ngambil man yo. Es dulu makanya susah. Astaga kemana? Poso aku. Wis Poso aku. Keras tekane. Poso. Kowe poso man yo. Es, Mbak. Es. Gak aku meneng tok aku nang ngene. A few moments later.
Enak edit. Setannya akeh. Ya apa? Enak kan mari buka kan. Nah, koncong sampai gak melu gak poso. Wes rokokan ae wis gak poso kok. Lo enggak poso, Mas. Emang telke. Timbang konten poso turut tok kabeh iso man. Di sini lo melu mokel bareng. Wah, perkawinan gak kena iki. Santo Miki paling mari ini mau bukan, Pak. Ngantuk aku kan. Boleh kan? Ngantuk aku. Mulai aku man. Loh, Enggak oh, poso. gak poso bisa no. Poso anda. Maklum, Mbak. Ya. Man, mulai man aku man. Ngantuk man. Tuh nanti. Ngantuk. Wayahe lan wong. Ya rek, dhewe ya. Tak mulai aja. Aku lu sudah tekuk. Halo wong. Tak mulai aku. Mangkel lu. Hotel ya ada itu. Mana nih mulai?